delon gone sawet juk saju tenanan lho. Pol. Warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung karo si Ija. Lho, iki ceritane iki Bandung iki kate masak pitik Jawa lho, pitik Jawa. Ning iki pitike aku njaluk pancen ora patek gede. Nek gede-gede iki kok ya kegedean suwe masake. Terus iki tak campuri pitik negeri. Pitik apa nek ngarani pitik kota? Pitik kota. Koplik. Pitik kota lho, ambek pitik kota. Dadi niku cekno ya rada akeh titik ngono lho. Iki Bandung masake dikancani Ija, Lur. Lah, iki mang pitike disondokno Pak B koyo ngene iki lho. Tak kongkon mekengkeng iku mang, lha iki mang tak tambahi ayam kota. Jadi iki ayam desa-desa banget lho, Lur. Niki ayam kota. Ngono lho, Lur. Dadi niku cekno ana perpaduane antara kota mbek desa ngono. Kurang ajar. Wes saiki kene wae Lur, iki ayo dimarinasi pitik-pitik iki mang nganggo ana merica, ambek uyah, wis ngono ae yo, dimarinasi kok dinengke sedelok, cekno meresep. Iki campurke ngene iki lho. Dadi niku nek dimasak iki men wis rasa sedep ngono iki lho. Wis merasuk gurih ya, Mak ya. Dadi dipijeti barang ini iki cek gak pegel pitike iku kok. Ben lemes kabeh urat-urate ya, Mak ya. Cek lemes, iki mangkan mari biayaan dicekel mangkan biayaan deke. Ben gak mekengkeng. Nah iki lur wis mari wae dimarinasi to, tak duweke kene dhisik. Lho, wis meneng kowe ya, meneng. Nah, saiki bumbune. Bumbune iwak panggang iki Bandung nggih brambang bawang, ketumbar kemiri, kunir ana kencur titik, lombok cilik, lombok gede, serai, godhong jeruk, godhong salam ya. Saiki tak uleki dhisik. Kok iki ngopo? Kok mau kebuti kok ngono kuwi? Bulek. Lah awak dhewe iki mah kaya sapi ana kene iki dibediak. Wis mari lur, iki daden geni kok mati tel. Sebele ngonanku. Nah, wis lur. Anu mari kene Mas Usia ya. Oke, siap. Awas iki tutup kene wae. Geniku mati ya, Mak. Lah wong mau tinggal kan mau. Wis to, tutupe nanti mau kae. Yo. Rasa mau sebul glane ababmu sak pira dawane. Ngelek blarak kae blarak sing nang Iki lho, Cek. Iki lho, Mak. Isik ta? Isik. Obono kene. Mu cocotmu monyong sampe tok nggone pager ngono ra ngarep urip. Anjene masak nuk kene kuwi enak kok yo Vel yo. Iya, kok ngene iki silir. Mek ya apa yo? Wes pemandangan moto iki enak yo. Heeh, Mak. Nah iki bumbune digongso lur, minyak wis panas. Wow. Sere salam godhong jeruk dilebokno sisan. Wis ngene iki nak gongso sampe tuwanek ya. Wes lho iki bumbune wis tuwanek saking taneke ya, gak yo Jah. Saiki wayahe dikeki banyu. Udek-udek cek ra kelet.
Yuk ditambahi kecap. Wis. Selera kecape lur, sampean kei sak piro sak karep sampean. Wis umop meletuk-meletuk ngene iki lur iwake ayo dijegurno ya. Lho, sing Jawa kek ngisor. Goyangi bumbu ngene iki. Kun iki rata, iwak kotae dilebokno. Ayam kota kok iwak kota. Mati gak Ja, genimu Ja. Mati ki, Mak. Uripke Ja. Wis iki lur campur, guneni sampai sak empuke ya. Engko nek sekirane kurang empuk, grujuk banyu maneh sampai sak empuke ngono lur. Dadi sik tambah meresep nang gone tulang-tulange ngono kae sampean. Udu daginge sampai tulange. Niki santene diperesi lur. Santene diperesi. Klopone sing diperesi. Yo, kadang-kadang aku iki sok kulino ngono iku. Soale wong kadang-kadang muni ning ngono aja. Iki kalau meresono santen ngono, padahal santen kan wis cair. Ya santen dikobok-kobok ngene maneh disaring ngono lho, Mak. Aku seneng lho nek masak nang kene iki temenan. Senenge apa sih nek kene iki yo wong yo akeh nek sawah do nang sawah kae iki do. Kan saiki kan wayahe musime nggarap sawah lur. Wayahe kate tandur. Tandur maneh Bu ya. Wayahe wong nyebar, wayahe wong tandur dilungkas, angine semilir. Dadi cara-cara beluke iki wis langsung lunga dhewe-dhewe. Nak motek ya padang lho ijo-ijoan tok gak sepet ne Mak yo. Lho padang mana nek aman grujuk matane. Ya tambah luwih padang ya lur ya. Nah lur wis satiki ya lur ya wis cara-cara ngono wayahe ngeneki santen. Ini santene. Bismillahirrahmanirrahim. Wis kabehke njuk ngene iki kok ditutupi dijuarke sampai sat maneh balik asal kok mau ya. Wis lur karo ngenteni iwak iku mang mateng tak tinggal ngeramuti kulupane, lalapane. Ja, iki kok enak iki apa? Kon arep njaluk kulupan mentah apa digodhog? Mentah, Mak. Mentah ya wis gawe mentah wae lur ya. Dadine ora usah cendhek-cendhek dawa-dawa ngene iki wae. Enak ngono, Mak, sedep. Jani ya kok. Lho, ngene iki ae. Mentah-mentah itu enak. Iki mang ono tarung bunder lur. Lho, enak iki nggo lalapan temen, krius-krius iki. Seneng aku. Nah, iki lur diwalik ya. Iki karek sing ayam kok kampung lur. Sing ayam kota wis tak entas gak lede ya. Wis mateng lur. Tempene lur dirajangi ngene lur. Wis lur liwete wis mateng, saiki wis wayahe ngeduk, dikeduk ngene iki dilemeki godhong cek sedep ya. Ancene mambu godhong ku enak lur. Oh. Nek ngliwet iku ta lur, senenge ana intipe ngene iki lho. Sik tak cukukne intipe ya. Dipepe lho, iki intip lur. Lho, ayo to intipe ora gosong. Iki dijemur nang ndukur kono kae, engko nek garing digoreng. Nggo mlek-mlek nek udan-udan iki lho enak temenan. Gurih ngene kok apa maneh ya nek wis setengah garing, dikepyoki bawang uyang ngono kae lho. Terus dijemur maneh sampai garing. Enak. Tak jemur sik ya. Jakekne sore kalung ngene iki lho. Wis, jakek kene. Men kok nek mulai elingno men. Ndak lali. Nah, wis. Tempe tak goreng sik ya, Lur. Nah, Lur, kita cepakno panggangane dhisik ya. Nah, iki nek lan apa lincip ngene iki, iso disesuaikan Lur, kurang ambles dibleske. Sip. Karo iwake diangkat lur. Wis. File kon nek ebeke nganu pindang nggon ya kenek. Oh iya tak oper ya. Heeh yo, iki serbete oper ono kayune dioper. Bismillah. Wis lur, ayo berangkat iki lur. Ayam Jawa sik ya. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Luh. Mantap iku kok, Mak. Temenan. Sandinge tak ingin iki lur. Lah lur, wetengku kok rasane iki wis kemerwucuk. Sing mambu tempe anget-anget, sing mambu iki wis sego bareng ya wis mateng. Sabar ya weteng. Kari ngenteni sambel. Ngenteni sambel, mari ngene iki jan tak kongkone nyambel. Sambele wis gak usah neko-neko lho, wis sambel rasi ngono ae lho. Wis ngono kuwi enak aman. Aku iki mang ta lur, katene ngurap, tapi kok lambe iki wis bosen ngurap ae. Wis kepengin ngene iki wae lho, nang ayam panggang karo sambel lalapan. Ngono kuwi sajake kok enak. Mekor bayangan. Ngono kuwi dadi harus ngene ja. Ya apa? Ngurap apa? Nyambel karo lalapan. Yo enak sambel lalapan, Mbok. Ya wis ayo berangkat aku ngono. Wis lur tak. Kasih yo. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, ayune talarek. Iki sing ayam kotae. Ambune sambel lur. Suwedep. Wis lur wis mateng sambele. Jenengan diulek. Leko tenan rek sambel rek. Nah lur, iki wis mateng kabeh lur, wayahe Bandung ngombe nodem. Biasa setengah jam sadurunge mangan, Bandung wajib ngombe nodem dhisik. Soale nodem iki sing mengatur gula darahne Bandung tetep stabil. Nah, kanggo dulurku kabeh sing duwe diabetes kaya Bandung, sedia ae nang omah nodem ya lur ya. Soale nodem iki herbal, ekstrak buncis karo daun kelor. Dadi aman kanggone awake dhewe. Nek sampean kepengin tuku nang ngono nggone official store nodem, nek gak ngono nang nggone apotek sing terpercaya. Wis salah enak lur, aku yang ngombe ngene terus kok. Yo lho, delok nggone sawejuk sadu tenanan ya. Pol. Iki aku tak ngonceki semongko dhisik gawe cicing lho ya. Lho, iki Mbak Ija iki ngancani Buanung iki. Ya lho, ini kan jadi asisten lho lur. Ngono nama. Yo lho rek. Enak lur pantai iki lur, berasa kayak pantai pribadi. Wis salah. Dan sewejuk nang apa jenenge koyo ora ono wong isian. Sampe iki sana wong sepi isian. Soalnya kan iki hari-hari biasa. Hari biasa, jadi akeh wong kerja. Arek sekolah bareng lho. Semongko niki masih cilik drone talur lho. Wahyu temenan. Login koyo emak. Iya koyokane ya ngono. Kon kok cecep semongko? Lagi gak? Lagi. Enak. Gak betah lur menggoda sekali nek ngarepan potong ngene. Tanpa biji, non biji. Temenan ceweger. Lagi. Wes ayo lho, genang dimulai mangan iki lho, gak kanthi aku iki sampean. Ceritane makan siang, ya kan? Makan berdua, siang, sak piring berdua. romantis aku tak ijanain. Janganku ijanan ae kowe, entek kowe. Bener mah. Nah, sak pira? Hop. Amene. Ya. Nah. Iki B, iwake B. Iya, enak iki. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Mantap rek. Sujane, Bu. Iya sujane cukup B. Jan, Bu. Ya Allah lur, delok salah. Tukange empuk mubru lur lho. Sambele lur aja lali. Lho, wah wis sip temen iki lur, monggo nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo ya lur. Enak bi ambune be, sewedepe be. Nek ambune iku seger. Rasane sing enak. Monggo dulur. Jos. Heeh. Iwake enak lur. Iki pitik Jawa ning gembuk lur wisan lur lho. Tuwal sambel koyo ngene iki.
Goblok sego. Melayu sing. Coba gede lho, ya Allah. Enak, Mak. Enak temen ya. Ya apa, Kong? Seger lho? Seger. Oh, iki tambah brutu iki. Iya, gak apa-apa kono, jabutan brutune, Kong. Ini kayak enak ya, Mak. Hawane barang cuwocok. Aja itu lagi mendung gak mendung, panas gak panas, sedang-sedang saja. Aduh enak. Bu, Mak. Buang. Ini betul. Cek main ini. Mantap pelur ini gitu. Bubuk ya. Boy, mbok aku ngimbuh, Kong. Ya wes. Enak tenan yo. Andani seweger, Kong. Aku nggak sampai embu-embu. Biasanya ini mangan juara kono embu iku. Kandani iki mantep peluk, Mak. Enak, eh? Alhamdulillahirabbil alamin, Lur. Wis warak temenan iki hal-halan nikmate gak karu-karuan. Wis cukup sak meneh videone Bandung ya, Dulur ya. Donga dinonga wae tak dongakno dulurku nang ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuarasan atau lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.